Gusti Allah wis paring dalan marang manusa ololan becik ngemban ngandikane. Dadi Gusti Allah ku ngemban ucape sak popapuli sak pane iki tetep dimban. Mulane Gusti Allah ku batin mirah, ora rapi gak. Paling apal nak Gusti Allah ku. Paling awas, paling cedhik, paling pinter, paling unggul, paling mesuwur. Wong cek jeneng Gusti Allah ku ora kena dilawan nak. Wong Gusti Allah ku ana temen. Ya kok kaya aku mek sampean ngene. Lho ngene iki nek wong rungokno wong ya musyrik nak. Muga wonge ora nampa. Saiki teko lo. Tegesing lo iku langgeng Gusti Allah langgeng sak lawas-lawase. Dadi Gusti Allah ku langgeng nah. Ora mubah, ora musik, ora gingsir, ora wah. Muga dhewe wis didepi sing ditandur alam donya iki kabeh. Didepi kabeh iki mang sing ngedepi Gusti Allah kabeh. Ora ana apa-apa, orane liya-liyane ora ana. Sampai jin setan iki kabeh sing wis to barang apa wae iki digegem Gusti Allah krepes rane apa-apa. Nah. Mulane isine jagat iki di potong telu entek total sejatine. Ngono. Nah kok iso dipotong telu entek, Mbah? Iya. Di sini. Ora sampai telu, loro wis iso entek. Pripun maksude, Pak? Ngene nek dipotong loro. Cukup tetesan karo ndung-ndukan. Entek. Tetesan karo ndung-ndukan. Entek. Tetesan iku lahir, ndung-ndukan iku ndok. Entek tenan. Yo dadi ora-ora Makassar. Yo ora ning popo isan. Ngono. Sing diarani kelahiran, lahir iki jenenge kakuladan, urip kang rumangsani. Tapi sing diarani ndung-ndukan iki urip kang ora rumangsani sing diarani kakululah. Jelas ya? Urip kang orang rumangsani iki kakololah, urip kang rumangsani iku kakoladam. Mulane nek eneng pitik ndelok njero mana wong kakololah. Sakarepe dhewe muga ora duwe dirgama, ora duwe tepo slira, tepo tepak slira awak, ora iso nepakno awake kang suci ngono. Ngamuk de, kudu ngising yo ngising. Kuwi jenenge kakololah. Tapi nek kakoladam ora ngono-ngono eneng to wong ngising durkasane gak wong emang lara gering mencret. Lho ngono. Jadi wong ngono sipate ngono. Jadi wong sing duwe kakoladam kuwi ijek turune Kanjeng Nabi Adam. Ya kabeh turune Kanjeng Adam, tapi Adam meng ora kok terus diperang-perang nak, ora kok ngono terus kuwi dadi ngene kuwi gak ngono. Kok nek ngono ora jelas. Jadi jelasnya nek kakoladam yo duwe sopan santun, nek kakololah ora duwe sopan santun ngono. Saiki po tegesing papan, papane Gusti ngebeki jagat. Dadi papane Gusti ku ngebeki jagat sakmene mbane iki nak. Do, tegesing dawuh. Dawuhing Gusti dumunung ana ing kersaning Adam yaiku manungsa kang utama. Ngono nak. Saiki ne jo, tegesing jasad. Jasating Gusti dumunung ana ing sifat manusa kang utama. Sebab wong iku mau apa kabeh iki mang iki kur prabot wae nah. Ya jasate Gusti Allah. Gusti Allah manunggal ngono kuwi. Upama mbok wasi Mbah Talib pelontongane wae, mulane sampean ngaja percaya sing ngomong, percaya sing diomong. Muka sing diomong iki ora jane cara dibilang kasar ngono, sakjane ora omongane batale pung klontongan wae. Mesthi sing ngomong muga sak iso ngucap sing ngucapne ya Gusti Allah. Ngono lah cara sarane ring-ringane ngono. Nek sampean terjemahi ngono, cara mbok rasakno mulane kudu mbok rasakno kanthi pas. Kanthi jelas gamblang. Santek pono, diarani pono kuwi sampean paseh. Paseh maca tulisane Kang Kuwasa sing diarani kitab tersirat. Mulane mbiyen sampean eneng paunen-unen guru ana panaraga nak. Nah, guru ana panaraga iku ora ana panaraga reyok ngono ta nak.
dikon maca ragane dhewe lho sampe pono kuwi jenenge guru nu pono raga, guru nu ragane dhewe, maca ragane dhewe iki pono jenenge paseh. Ngono nah. Ora kok nu pono raga reya kono. Ngono lho maksude. Nah, kuwi salah kaprah nang carane ngono isine nak. Saiki ne nyo. Ya bener nyo nak ya. Tegesing pasrah. Pasrah iku ngulungake. Nah. Nyo tegesing pasrah, nyoh lho. Nyoh iku tegese pasrah. Ngulungake kang wis cuma wis ana ing alam donya. Dadi sing nang alam donya kuwi dicaweske marang kawula kabeh nak sing ditandurno. Jagat rat iki, saking jagat zahir mek jagat kafir. Saiki nemo tegesing margo kuwi paribasan, margo dalan. Gusti Allah wis paring dalan marang manusa ala lan becik ngemban ngandikane. Dadi Gusti Allah ku ngemban ucape sak popapulike sak pane iki tetep dimban. Mulane Gusti Allah ku batin mirah, ora rapi gak. Paling apal nak Gusti Allah ku, paling awas, paling cedhik, paling pinter, paling unggul, paling mesuwur. Wong cek jeneng Gusti Allah ku ora kena dilawan nak. Wong Gusti Allah ku ana temen. Ya kok kaya aku mek sampean ngene. Lho ngene iki nek wong rungokno wong ya musyrik nak. Muga wonge ora nampa. Muga sing diwasi talipe ora diwasi Gusti Allah e, tetep dimusyrikno. Padahal mulane kudu nganggo rasa, aja sampe nganggo liyane rasa. Mulane rasa ki nggo nafsu buahan. Mulane darane mung ngaji rasa ki nganggo rasa ora nganggo nafsu. Nek nganggo nafsu ya kondang nak. Angger sing muni kondang kuwi nafsu. Cara asalane ngomongnya aji mumpung. Ngelmune aja mumpung nafsu iki. Dadi ya wis kondang dhek mesuwur dhek pinter dah ngono kuwi. Kuwi jenenge nafsu nak. Kan ngono isine. Saiki nek go. Go iku tegese gaib, gaiping Gusti dumunung ana ing sifat manusa. Dadi gaiping Gusti Allah. Kuwi gaib Gusti Allah iki. Ngono lho. Mulane sing darane gaib iku Gusti Allah iku gede ini sakmerita jemuru gemandul tanpa cendelan madangin dunia sakmene mbane iki. Goib. Ini mesti enenge. Orang mukal dumunung tang lurung mesti enenge. Orang arah bega. Ini sampai selak kuwi salah. Wong Gusti Allah kuwi eneng temen yo nguasai sak eneng-enenge. Wene mbok rasakno sing kaya ucapmu kadang kala ya eneng sing pas ya eneng sing gak wis wajar-wajar wae nak. Panjenengan wong crito iku mesti eneng salahe orang ngaramu aku crito iku terus mesti bener, orang rapi mungkin nak. Mulane sampean tak percaya aku ya ngono muga aku ora geman bener. Wong dadate Gusti sifat-sifat ing kawula tenan sifat kawula kok batale pira geman bener, sing bener Gusti Allah dhewe kok ngono lho. Saikine to tegesing tukul, tukuling Gusti saka kersaning Gusti gaib. Paribasan adoh tanpa panganan, cedak tanpa singgulan, gemandul tanpa cendelan, kau sing tak cito mang. Neng ngebengi jagat sakmene rat iki, getaring santiko binebuk yo iku go iping Gusti. Getaring santiko. Saiki ne monggo botongo, saiki ne monggo botongo. Monggo botongo iku tegesing ngo iku tegesing ngalam kang gumilang ing Gusti ngalam kang gumilang ing Gusti goiping Gusti ana ing karepan kang gumilang. Nah, maksude kuwi goiping Gusti nang ngarepan kang gumilang kuwi sing dimaksud wong meng dosa neraka becik ala kuwi tergantung masing-masing kang lakoni nah. Dadi wong ngono nek pengin neraka ya lakonono elek terus, nek pengin swarga lakonono kang becik terus. Isine ngono. Mulane kabeh kono mang duwe uger-uger sifat 20. Sing diarani kuku iku kukutan. Mulane kukutan iku sifat 20 wong mang urung iso mati nek urung aksara Jawa dipangku mega kuwi dikukut marang Gusti Allah. Dadi ucapan-ucapan kono mang sampean aja percaya sing tak omongake, nek sampean kepengin tak terusake omong sing sak lawas-lawase iki ana crita ning crita kono mang rasakno sampe paseh nak ya kabeh iki mang masehno kanthi rasa. Nek gak nganggo rasa sampean ora iso paseh
kita terusake supaya kabeh ki mang sampean iso ngerteni apa kang mbok ngerteni, tapi cerita iki tembang nak, tapi tembang iki kenek mbok gawe uger-uger, kenek mbok gawe ngrasepi ati, sampean ngerteni apa sing tak ucapake utawa sing tak paringo marang sampean iki, sampean koko iso nerjemahi dhewe golek ana dhewe. Nang golek iki sampean kudu ndandani ngati, cara sekolah ya kok syariat sampai torekot, sampai hakikat, sampai marifat. Mulai dari syariat kuwi sembah rogo, dikak nyembah rogo wae. Ngono nak. Torekot sembah hati. Ngono. Terus hakikat sembah roh. Marifat sembah rasa. Dadi kabeh iki mang kudu mbok rasakno kanthi pas apa sing mbok karepake. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunnah sunni kanjeng Nabi tetep dados utusanipun Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Monggo sarang-sarang dipun pidhangetaken sedaya punika anggen kula matur dumateng panjenengan kanthi pas kedah ngangge terjemahan ingkang mlebetaken dhateng ati, pun ngantos sampean tampa ngangge nafsu, pun ngantos sampean tampa ngangge rasa, sampean tampa ngangge ampun ngantos sampean tampa ngangge nafsu kedah sampean tampa ngangge rasa nak ya. Kene tebang kidunging para guru-guru kula sing pun dipun paringaken dumateng siswa-siswane sedaya. Waliko waliku wali ola hu ala hu iku urip Allah iku kuwasa nak nguwasai sekabeh ngalam mulane kabeh sebute hu iku Allah hu iku urip Allah iku kuwasa. Jadi gak iso mbujuk Gusti Allah iku ngono nak. Pinayungan para nabi wali sedaya hu Allah. Dadi sebuti hu Allah nak. Ya kaya ngono mang sing tak jawab mang. Dadi aja sampe ninggal iku. Sama ninggal iku salah. Salah kaprah tambah. Mulane dadi terjemahane kuku sampean rasakno kaya apa kuwi sejatine. Ngono. Heru cakra panata panata gama hu ala ringe ringe ya Allah kang sapilola hu Allah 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 kawula nyuwun pitulung hu dene pangeran kula hu Allah luhurna keratone Gusti kula hu selamat leh ngemongi jiwa raga hu Allah surenggono kawula lepo ba doro
hu ala sureng pati kawula asing gusti hu ala lapor jati mosno ilang mule wiji hu ala sirno ilang wos mule nyangkelang gengen hu ala nora ilang tuhune alian alam hu ala jadi wong ilang iku alian alam nah. Ora kok mati sejatine jadi kur ngeleh alian alam wae ngono ilaha illallah hu ilaha